Ya, iki karo nggemene wektu. Isih ana pamundhut ya kuwi podang kuning, Nduk, kowe tak aturi nembang iki klangenan saka Pak Haji Hanafi lan ugi keluarga sing dikersakne sampeyan supaya ngaturake podang kuning. Ya, coba kaya apa? Jumeneng luwih dhisik. Anak wedok karo ngadeg karo jumeneng karo nyinden ngene ora gampang kok. Ah iya iya. Ngene langkahe karo tangane iso padha tengene kok. Ha iya ngono kuwi wah elok tenan. Nggih. Ya pinanganan sak bawane dikompliti Umi Hafifah made in saking Ponorogo. Ha iya. Mahasiswa isi Surakarta jurusan Karawitan semester 5. Nggih, bener Pak. 5. Arep pembawaan kuwi pisan. Nggih, pangestunipun nggih, Pak. Kapan kuwi ujianmu? Tanggal 9 Januari. 9 Januari. Nggih, jenengan nenggani mboten? Ketoke pakmu lunga lho kuwi. Ten pundi, Pak? Januari. Lunga lho kuwi. Weh, piye to iki? Lunga pakmu iki sing gedhe pangan. Engko live streaming ae tak ndelok. Tak video call. Ngoten jenengan sponsori streaming nggih ngoten? Hah? Jenengan sponsori streaming. Lah streamingnya ya melu aku ngono. Lah nggih. Oh nggih. Oh, melu gitu. wayanganku kok lah nggih piye ora nggih. Oh channelmu dhewe wae live TikTok ngono. Nggih, mengke kula video call mawon nggih. Ah iya. Ya semoga-moga wong tuwa mung iso ndongake muga-muga dipun paringi lancar wilujeng. Amin. Amin. Ento sunare Sosodoro kawekas. Ayo. Jangan gitu dong. Ah iya. Coba bawane, Nduk. Ayo, podang kuning. Umi Hafifah. Yo. Natian wujud temong peksi Saking Paiman Jayapura Papua nderek nyimak Pak Kuntadi salam budaya Indonesia gambar gendera. Oh iya. Matur nuwun. Nano golek isi podang iki jagat seni pedalangan berbela sungkawa lagi Mas Gareng. Apa? Nggih, pepundenmu kae Ki Insinyur Dr. Insinyur Haji Warsino Sleng Seno Negoro panjenengane wis sowan ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat nyuwun panjurung pandonganipun sedaya para lenggah mugi-mugi alusipun Om Sleng dipun paringi tentrem wonten ing kasuwargan. Amin amin ya rabbal alamin. Kelangan meneh, Truk. Ha iya ngono kuwi. Nggih. Ya, Nduk. iba bunga nyanding bisa dadi
nglajengaken lagunipun Podang Kuning. Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk PT Puja Perkasa. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Puja Perkasa terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin, amin ya rabbal alamin. Wah ya, ya Nduk, tarik Podang Kuning dados. Esok awan ning Oh. Yang berdiri Mbak Birgita, Mbak Inok karo Mbak Lintas Tambayun Sri Uning ya. Yo. Coba. Karya Romo Haji Sukron Suwondo.
ugi dipun pundhut dening Bapak Haji Hanafi. Ayo Bir. papat do nyemar kabeh. Dawuh, Den. Apik. Yuk tarik Jiro lu. Sinden cantik-cantiknya Madangkara iki. Ayo wis. Bareng gerem polah nyatane ya jos kaya ngono. Wah, sinden saiki apa ta sing ra apik mesti apik kabeh. Ya.
Ana nawala mah. Ana diwaca luwih dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula badhe nyuwun lelagon. Lagunipun Sambel Kemangi lan Gubuk Asmara. Nyuwun dipun bawani lan dipun tembangaken dening Mbak Winong Ceria. Wah. Terkenal nang kowe teko kene iki lho jenengmu enek tenan lho. Iki. Ayo nggih. Iki Sambel Kemangi. Winong iki ratune sambel. Ya. Terus saking Bapak Samari nyuwun lagu Podang Kuning, Kembang Rawe kalian Kutub Manggung. Ayo. Nggih. Engko diaturake Kutub Manggung nggon gara-gara. Ngono kuwi. Luwih dhisik iki Winong sing dikersake ya, Nong. Slindro songo. Tukung Mbak Tutik siap. Ayo. Mangga nggih hormati Mbak Winong Nawangsih jumeneng. Yo. Pokoke iki dipasrahi Mbak Tuti nggen sing gawat-gawat ya, Mam. Pancen makili Mbak Lia kok bengi iki dheweke. Wah, tenan. Golek wayahe Puspanjana ya kudu dheke. Dakulah. Ayo. Selamat malam Mbak Winong Nawangsih. Iya, Pak, selamat malam. Sampeyan kudu bangga lho Mbak Winong. Kenapa, Pak? Lho buktine piyai kene nganti nyebut asmane jenengan iki lho. Oh. Alhamdulillah. Mbak Winong Ceria ngono kuwi. Alhamdulillah berarti saya setidaknya anu ya, Pak. Apa jenenge carry ning hati penonton. Carry gitu loh di hati penonton. Sing gampang carry apa-apa malah awakmu kuwi. Dicintai oleh penonton. Nah itu nggih, terima kasih. Bapak sinten wae Pak sing ngersakne. Apa yo iki mau sik. Malah Pak Mbah Rahiman utawi Rohiman ngene iki. Hah? Rajiman mambengi. Sinten Pak? Rohiman nggih. Pak Rohiman. Rohim iki pria dan wanita. Rohim adalah wanita, man ki pria. Jadi pria dan wanita warga masyarakat Kecubung, laki-laki perempuan semua cinta kepada kamu. Masya Allah, terima kasih. Iya, golekne kata-kata kowe nganti kaya ngono kuwi. Terima kasih ya, Pak. Aja kuwatir sok tak kene lagu apa ngono. Ayo. Nggih. Terima kasih. Matur nuwun karo para warga masyarakat Kecubung, ayo. Nggih. Ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pami kagem sedaya masyarakat Kecubung. Nggih. Tuku kalung ning Besuki. Saged. Masyarakat Kecubung kathah rejeki. Amin. Nggih, mungkin ampun kathah rejeki ampun kesupen nanggep wayange ampun kalih taun sepindhah nggih, Pak. Lah kudune piye? Kudune? Kudune ben sasi, Pak. Ben sasi. Mboten anu ya wis 1 tahun sekali. Nggih. Kabeh iki wis diatur karo panitia lan panitia iki nderekake kersane para masyarakat kabeh. 2 tahun pisan ora apa-apa, sing penting ajeg ngono terus. Nah, nggih ngoten Pak, nggih ampun gantos nggih Pak dalange. Ayo le promosikne pamane nganti kaya ngono. Nah nggih Pak, kula suwayang lho kalengan iki. Iya to. Ngono ki tak sayang iki malah disayang laler. Ayo. Ning kasih ibu di berhubung laler kowe malah ora nggih.
Ya iki lho dikersake iki lho gubuk asmara apa sambel kemangi? Sampeyan milih sing ndi? Anu Pak, saya tak sambal kemangi aja. Gubuk asmara kan ratunya gubuk asmara kan Mbak Birgita. Mungkin ndak kula nggih. Oh iya siap nggih. Ratu gubuk asmara Mbak Birgita nek ratune ninggal katresnani kula. Wis jenengno dhewe ngono. Mbak Tuti ratune itu kongkung. Iya, karo rego. Kanggo bawa ora ana manut aku. Lajeng mawon. Lajeng, oh nggih, siap. Kersane cek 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 cek. Iya, cak cek kaya. Nggih. Monggo sambel kemangi oleh Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih bersama Madangkara untuk warga masyarakat Kejubung. Oke, dados yuk. Kejubung. Oke, dados yuk.
apik ndut apik. Nadyan bocah rada lemu ning luwes le joget. Pancen wong wedok ki duwe kelebihan dhewe-dhewe kok, Nok. Ana sing dedeke ya lenjang-lenjang jaran teji ngene bareng joget malah kaya layangan pedhot. Ya. Ana sing gendruk kaya winong bareng joget luwes kewes kaya mengkene. Ya, sambel kemangi. Iki mau ya dipundhut kalian pepunden kula Bapak Tonari Rejamulya. Sing ngersakaken sambel kemangi kalian kejeng mereng. Wah, kijing miring. Kijing lagi ngangge kabeh ya nggih. Nggih. Ayo. Nggih, sampun kula aturaken sambel kemanginipun. Ya. Sae genti apa ki jenenge sing ngersakake gubuk asmara. Ya, ki ratune sik ditokke. Ayo. Ben marem ya. Mbak Birgita Ayu, wah ya, dari Kota Tahu Kediri. Sarjana seni ya. Men jumeneng nok ya, tumplake prau. Wah ya kok prau. Anu sepur. Kuwi pelok lek prau ora gitu. Tumpake sepur coba kaya apa. Yuk berpacu dalam melodi. Yo. Bir udah kali iki. Nyelani dilut wae. Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak Dalang nyuwun lagu nemen kalian Tambaban. Tertanda Wakapolres ugi Bapak Kapolsek. Wah iya, iki tertandane Bapak Haji Hartono. Engko diaturake. Ya, lumayan piyai kene iki jan anu Bir. Nggih. Tenan piyai lomo. Lomo saestu Pak teng mriki Pak. Penontone kuwatah, anteng ngeten iki jan nyenengke Pak. Nyenengke ya. Nyenengke sanget. Lah kira-kira yen sampean gandeng sarjana seni tur dituntut oleh zaman sinden ki ora mung pinter nembang ngen gending ning uga berwawasan yang luas. Kira-kira menurut seorang Birgita makna dari bersih desa itu apa? Ayo. Pak ngono mbok ya latihan sik ngono lho Pak, ngomong aku mbok dadak ngene iki aku bingung. Latihan iso ki lumrah, zamane wis digital, serba cepat, tepat, akurat ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Oleh nganti akurat kok garise loro, dadi kuwi berarti. Dadi apa, Pak? Iya kuwi ngono. Nggih, sakderenge menerjemahkan niku nggih Pak, kula tak salam-salam riyen nggih Pak. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Keselak, Pak. Untungmu ketatap mic ora ayo. Kowe mergo sok jahil karo mic lho, ngono kuwi oleh-oleh. Pak, Bu, pipise lancar nggih? Pertanyaanmu langsung kuwi iki piye to? Lho, sehat apa piye ngono lho? Lho tegese nek pipise lancar niku berarti sehat nggih to, Pak? Heeh. Ning paling ora ya dikon. Pripun, Pak? Sae nggih kabare? Sihat nggih? Mak jujuk pipise lancar. Lah kula senengane jujuk kok, Pak. Oh, lah kuwi kurang romantis lek kaya ngono kuwi. Iya, Ya, ngono kuwi. Ayo. Terus bersih desa gimana? Bersih desa adalah suatu kegiatan masyarakat atau kegiatan adat turun-temurun masyarakat mengaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas hasil panen serta mohon keselamatan sakit untuk seluruh masyarakat. Memohon sakit.
Maksudnya untuk menghindarkan dari sakit ngoten lho, Pak. Oh iya, ngono kuwi. Mula sing jenenge berkata-kata iki mung kelangan sak kata ngono maknane wis beda. Ayo, gandeng ki sowan ning Kecubung. Aja kalah karo dagelan-dagelan ngen YouTube kae. Sampeyan kudu iso menjabarkan apa itu Kecubung. Kecubung, dusun Kecubung gitu, Pak. Kecubung. 3 suku kata. 3 suku kata. Ke. Kekompakan antar perangkat desa, tokoh masyarakat serta seluruh masyarakat dusun Kecubung dengan urunan uang sebesar 200.000 nggih to Pak? 300.000 kanthi nanggap wayang dalangipun Pak Cahya Kuntadi lan sindenipun yang cantik sendiri Mbak Birgita Ayu. Loh, sinden sakmene bane iki sing cantik dhewe iki ya Birgita Ayu. Nggih to Pak Bu? Lah Birgita Ayu. Oh iya ngangge ayune. Bener. Apik rajiman. Ayo. Oke. Terus kedua, cu. Cu tegese cukup mugi-mugi masyarakat tipun sedaya ten mriki kecukupan Pak. Unggul rezekine nggih to. Unggul kesehatane, unggul panene. Lan supaya dadekake desane gemah ripah lo jinawi kata tentrem tur rahaja. Allahumma amin. Ya rabbal alamin. Apik. Kari terakhir bung. Ayo mudiar ki angel iki. Apa ya, Pak? Ayo. Bung. Pring kuwi. Ayo. Bungkam korupsi dan bungkam kejahatan di desa ini, Pak. Dengan cara apa, Pak? Dengan cara Apa? Menegakkan hukum melalui Bapak Kapolsek ngono piye? Dengan cara saling menghormati antar sesama nggih to, Pak. Ya. Rukun antar sesama nggih to, Pak. Nggih. Kecubung. Kuwi mau wis kok rancang, paman iso memper. Tak tambahi kecubungi desane Gondang. Lek iso 150 ning kowe. Ayo. Tenan ye? Tenan. Gondang. Gon dari arti goncengan Pak. Tegese masyarakat niku goncengan, gotong royong sesarengan nggih to Pak. Guyo perukun nanggap wayang panjenengan nggih to yang berisi tontonan serta tuntunan. Wah, elok iki spontane apik bocah iki. Ayo. Dang. Iki karo mikir nganti pecah sirahe wi dangdenge. Ayo. Dangdut nggih ta, Pak? Saka tembung dangdut, ten wayangan iki mboten ugi kok gendeng-gendeng, tapi wonten hiburan dangdut campur sari maksudnya lagone niki lho, Pak. Iya. Ini 150, Pak. 150. Sik kelingan to kowe? Saya kelingan aku nek iki mau spirit gen semangat ngono tok aku asine. Lho, tetapi jenengan pun janji 150. 150 nggih. 150 nggih, Pak Bu nggih. Nggih. Dalamu malih akeh Pak ngono diwangi. Sinden iki bareng ero dhuwit iki malih berubah menjadi kotak amal lho Pak niki kembalian. Nek ora apa-apa gandeng aku janjinya 50 150 yo kowe. Nggih. Sawangan amplopmu sesuk isuk sudo 150 pisan ae. Amplope sing kek Ibu Kesi duduk jenengan. Oh iya jalure beda ya. Ayo. Aku ngenai Pak Rohadi. Ayo ngono kuwi. Nggih, kula dereng perkenalan nggih to Pak. Betul. Derek pitepangan nggih Pak Bu, kula Birgita Ayu, aslinipun Kediri Jawa Timur. Sakniki status single dereng menikah. Wah. Sik umurmu pira saiki? OTW 24 tahun. 24 iki kudune tata-tata persiapan. Le dolan, le seneng-senengi disuda, ya toh. Supaya ndang entuk jodoh. Kira-kira yen sampeyan milih jodoh piyai kakung sing kok pilih wong sing sugih, wong sing ganteng, apa wong sing pinter? Nek kula nggih milih cowok, milih lelaki niku nggih, Pak. Sing pinter, Pak. Sing pinter. Jelas sing pinter, pundi mawon niku milih sing pinter. Goblok kuwi kleru. Kok goblok to? Lah pinter oleh ra ndek dhuwit. Ya sampeyan penting pinter, Pak. Sakniki contone, Pak. Carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, kaya ngono lho Pak, wong golek ilmu ki ben pinter iki kaya ngono. Saiki pamane sampean golek ilmu ning Cina. Numpak pesawat apa ora? Numpak pesawat, Pak. Perlu ngangge dhuwit apa ora? Ngangge duit. Lah iya duwite dhisik sing penting.
Lek wis duwe dhuwit lagi entuk ilmu. Wong sekolah ngangge bayar SPP apa ora? Ngangge drama SPP. Dadi lek kanggoku sing penting kuwi duwe dhuwit luwih dhisik, ngono kuwi. Perkara ilmu ku digoleki. Semua adalah guru. Ya ora iso, Pak. Pinter Pak Panggan. Contone tadi, Pak, nuwun sewu, Pak. DPR termuda kita, Mas Rizky nggih to. Mas Rizky nek mboten pinter nggih mboten dipilih dados DPRD lho, Pak. Berarti sing pinter Pak Panggan. Lah ora, aku tetep sing sugih. Lah Pak Mas Rizky mbok pinter kaya apa lek ora ngedumi kaos karo dhuwit ning masyarakat ya ora dipilih, ora ngono kuwi. Nggih napa mboten, Pak? Lah kuwi balaku akeh tetepan kowe arep piye kowe. Lah sakniki Pak, contone sakniki, nek mboten pinter nggih to, mesti tidak bisa baca tulis. Napa nggih Pak Bu? Nggih to? Lah sakniki contone pesen ten restoran ngoten niku Pak, mesti nek ditulis. Jenengan pripun ngoten niku? Lah, kowe iki rasa bingung, sementing duwe dhuwit. Pamane aku ora iso maca, ora iso nulis. Gampang. Ora kudu ditulis, ngopo dadi ditulis? Heeh. Celuk ngono pelayane rene gambarne mesti mudeng dheke. Ngono. Digambar. Oh iya no. Lah sakniki Pak, contone nek pesen ayam bakar gambar pripun? Gampang ke panggangan ke digambar, dikai ayam ning ndure, kei kedul-kedul asap wis ayam bakar, wis mudeng pelayane. Iso Pak ya wong iki. Piye? Wong sugih mesti pinter kok ya. Sik Pak, misale pesen iki Pak, wedang jeruk. Gampang gelas ya toh, dikei banyu sret bar kuwi sisih kei jeruk. Wis ngerti apa ki pelayan? Wedang jeruk. Dikekne siap langsung aman. Ngono kuwi. Gak panggah iso ya Pak dalange. Alah kowe karo aku. Senekno Pak, kita bedheki nah. Apa? Nek carane wedang kopi, piye Pak pesen kopi? Gampang lo gelas dipulas ireng krek krek krek. Dadine wedang kopi. Pelayan takoni ngerti apa? Wedang kopi gaweke aman. Iso ya Pak dalange. Sakniki nek pesen kopi susu pripun jenengane Pak? Kopi susu. Gampang no. Pripun? Lek teh gitu. Gelas dicorek abang utawa kuning dadine teh. Wedang putih, pamane iku gelas bening ngene wis ngerti wae wedang putih ngono. Nek wedang jeruk? Jeruk gelas kei gambar jeruk wis dadi wedang jeruk. Nek kopi susu, Pak? Lah lek teh kuwi gambari kuning. Nek kopi susu kok. Nek kopi susu. Kok setokan urutane kok wedang putih sik, bar mangan lak wedang putih sik. Ya toh. Ben awake dhewe ora apa kuwi jenenge iki. Keseleken ngono kuwi gambar gelas putih genah engko pelayane ngerti wedang putih. Ora pengen teh gambar kuning ya teh. Ngono kuwi. Gampang. Lah wedang kopi susu? Ha iki ya kopi angger ireng gelase. Kuwi ngerti lek kopi. Lah susune, Pak? Lah susune? Gampang. Pripun? Gelas mau lak digambar dicorek rupane ireng kabeh. Kopi. Iki lak kopi to wis ah? Kopi. Heeh. Terus apa? Susu? Gampang. Terus sisi gelas iki digambari bunder nik. Dong mesti pelayane. Pokoke genah menawang sugih kowe to, arep muni piye arep kowe. Ya ora Pak, pinter ae Pak. Ya pinter. Ya wis nekat monggo. Kuwi ya pinter no. Pinter ngapusi wong lanang kowe iki. Iki pamundhute diaturake coba Birgita Ayu. Nggih. Ngersakake mau gubuk asmara. Engko pamundhute Pak Kapolsek diaturake bareng-bareng ben gayeng tambal ban. Nggih. Niku wau gubuk asmara saking Bapak sinten wau Pak? Kan tadi 2 permintaan gitu. Sambel kemangi karo gubuk asmara. Dari endi mau? Dari Mbah Rohiman. Mbah Rohiman. Nggih. Terus yang satu lagi tadi ada, Pak. Endi to? Ada tulisane. Sik aku malah ora temu to. Iki podang kuning kembang rawe kutut manggung nggih kudu. Sitoke. Sambel kemangi, terus kijing miring, ora enak. Berarti Mbah Rahiman meng dene winong wis nembang sambel kemangi 50 berarti sing 50 kurang kula Pak nggih Pak. Wis entuk 150 to ki. Lho, lah kan niku wau tembange dereng. Kowe iki jane sinden apa copet? Urung nembang wis jual 50 ora. Ya berarti nek nembang nggih Pak Mbah Rahiman nggih, mengke sing 50 kula nggih Mbah Rahiman. Mbah Rohimane wakeh lho ayo. Pokoknya sing bagus dhewe ya Mbah Rohiman. Iya. Ayo gubuk asmara coba Birgita nggih ketokno kaya apa ratune. Ayo nggih. Nyingkar nyingkur
Ya wis gandeng sing ngelem sing mirsani sae nyawa 50.000. Ning anggere elek utawa ora apal utawa kleru tarik 200. Lah kok akeh ngono. Wis pokoke ngono kuwi aturane manut pimpinan kuwi kuduan. Ayo. Yuk. Lingsam yen Awan nggih Bapak Ibu nggih. Sae. Ya 50.000 neh Pak berarti Pak. Wis ngene carane ngene aku bubruk dadi dalang. Wis. Arep tuku haiis malah ra sida iki Mas. Wis. Niki anggih tuh Pak niki nggih didum kalih yoga meleh panjenengan. Iya, mulek ya akhirnya. Mulak. Arep mubir. Lalampahan Ayo minir. Hei. Lah kok jengek kon miring kok malah jengek lho. Cengkok, Pak. Mau kan kon minir terus dibalekne meleh. Niku jenenge perkembangan cengkok. Ora lek ngono jenenge kemrampu. Malah ora miring ora jengek ngono kuwi. Lho, nah kan iki cengkok kasih bir kita, Pak. Ya terserah bir kita lah. Lah terserah awakmu berarti ya aku ora ngene dhuwit iki. Lho, ojo ngono to, Pak. Tak apik-apikne wis sing terakhir. Lah kowe apa? Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Satus. Ngerti. Satus nggih Pak Bu nggih. Ngerti yang ngono ngedekne tutik selawe wis gelem. Bola kuwi Pak. Selawe ya ya iya. Masyarakat Kecubung cinta bir kita, Pak. Ya tutik rampung selawe sak mijete pisan ayo. Nggo krim dhewe ayo. Yo diaturake gubuk asmara Mbak Birgita Ayu Kota Kediri. Yo. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Maya. Tak pernah ucap hati-hatinya bersampai. Harimau, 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 harimau Maya. Sukses selalu keluarga masyarakat Kecubung Kondang. Terus kondang memandang. Asmara
Sembah nuwun. Tak nyuwun pambiyantu karo ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu men mbukani miwiti luwih dhisik. Oh iya, kaya ngono kuwi. Monggo Bu Kesi dipun aturaken dumateng Bapak Haji Hanafi sumrambahipun para pinisepuh, para lenggah tasik keparang wungon mapan wonten ing pendopo Yayasan Sumodiningrat ing Menawan Merak Kecamatan Dempet Demak mriki. Nah, ngono. Monggo Bu Kesi, yuk. Istirahat sebentar, ya genti anak wedok, ya Nduk. Niken. Iki kok dipleter kon nembang terus ora apa-apa. Lho, bocah kuwi waton awake sehat, gulune sehat. Yen kon nembang malah semangat, yen ora nembang dhewe malah ngantuk. Apa? Iya, dhewe wis curhat karo aku ngono kuwi. Kula nek mboten nembang yang mripat kula iki kaya dipulut, Pak. Leres, Pak. Ha ta? Nggih. Lek kon nembang lak wis seneng ta, Nduk? Nggih. Ha iya mula Kang mangkono. Wis to, kuwi kanugrahan saka Gusti Allah kaya ngono. Wis hobimu nembang, ndelalah ditanggap karo piyai pirang-pirang, regane larang pisan. Lho, ngono iki kanugrahan sing tiada tara ngono iki, tenan. Ora angger sinden iso kaya ngono kuwi, Nduk, ora. Ha iya. Coba sik kelingan ora lek nembang bangsane tembang-tembang saiki, dek apik iki memper. Coba kaya apa? Saiki ngene iki. Ayo. Bismillah ya, Pak. Ayo coba. Barku Kutut iki lek sik utuh ya kaya ngene, banter tenan. Heeh, wulune sik utuh. Lek bukese wis brodol kabeh wulune ya. Ha iya. Wulu apa, Pak? Hah? Wulu apa, Pak? Kutut ora. Nyuwun sewu Pak Dalang. Napa? Ya mbok aja sia-sia karo bojone. Lah ngapa? Ya. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Biyen ketok bukesi saiki ya bukesi. Lha mbiyen iki to jaman aku sak padha niken kuwi ya suaraku ya kaya bledek ngono kuwi. Gandeng saiki wis manak papat ya mergo mbok anaki kuwi mau ya wis akhirnya brodol kabeh. Ayo. Lha ngono ki wis faktor alami, faktor usia. Lah saiki yen muncul niken-niken saiki kaya ngono suarane tesih apik, kuwi wajar mergo sik utuh perawan jek buntet. Ngono kuwi. Serku sampean yo ben iso kaya niken arep tak altiko ya. Ora iso. Ngono kuwi lho, Nduk, bapakmu kuwi Ken. Apa? Lek karo ibumu ngono kuwi lho, senenono. Lek enek apa jenenge? Ning ngarepe wong akeh ngene iki ibumu ketok napa biyen jaman sepadha gandrunge karo ibumu. Ben bengi ning kos-kosan. Ben bengi apel. Jenengan ampun dak sia lho Pak kalih ibu Pak. Ora. Jenengan riyen lahirnya nggih saka rahim seorang ibu. Wah, iya bener masyaallah. Jadi jenengan itu harus menghormati wanita. Apalagi kalau wanita itu sedang PMS Pak. Ya ampun itu sakitnya luar biasa. Apa PMS? Jangan PMS itu waktu wanita marah-marah gitu loh Pak. Kepanjangannya PMS iya apa? Palang Merah Indonesia. PMI. Ya, palang merah sekali kaya. Ngono kuwi aku yo ngelingan oleh ngono kuwi jasa-jasa seorang ibu kelingan. Nek sing gregetne bapakku kuwi tenan.
Aku biyen arep lahir kelingan digetak karo bapakku, sirku ora ndang metu-metu. Lah karo bapakku digetak. Le, ndang metu, dalane selak nggih gentenan karo bapak. Akhire mak budul ngono. Napa niku, Pak? Sok tak SMS dhewe wis ta. Nggih. Ya. Neng Harsa kaya sik kelingan tembang-tembang ngene iki to, Nduk. Bismillah, Pak. Ah, tenan. Lek ngene iki jan kowe kaya sinden tenan. Wis jan kaya madangkara tenan ngono lho. Kapan-kapan mangkat konjaten bareng bis karo kanca-kanca ngono ya. Nggih. Mendal ketok kaya widodari tenan kowe. Bayarannya ampun dipadakne lho, Pak. Ora bakal mesti tak bedake dhewe. Gaweamu ya tak tambahi, rampung wayangan ngusungi debok ngono kuwi. Ayo minta apike. Ayo. Ning Ongkekke, Nduk. Yuk. Nanu nyinden wis becik, joget ya wis apik, dadi jaranan ya wis bergas, main ketoprak ya wis pinter, sing kurang siji dalang. Sampeyan kok anak dalang to? Nggih. Kapan-kapan kudu sinau dalang. OTW, Pak. OTW ya? Nggih. Sing buku butuh buku apa wae, naskah apa wae tak kirimi kon jaten. Wis tenan. Pokoke aku sing mayang sampean sing nyimpingi aku. Kowe nang burine no. Ayo. Ayo Ken, terus Ken. Ayo. Sak garis engkas, Nduk. Ayo, Nduk. Iki swara bledek, Bu Kesi mau swara guntur, oper Mbak Lia swara banyu. Ayo, Mbak. Coba. Halus sih, coba nggih. Main manggung coba. Kempul, Kes. Iya. Kong. Tanduk, Kes. Iya. Kong. Nah, Kes. Iya. Mulai guys. Nah guys. Kong. Yuk. Kong. Nah guys. Kong. Kong guys. Ya. Angin das guys. Ayo.
dengkelmu mlocot ya ora, tabuhe pirang-pirang. Lho kreasi kok. Kreasi ora ngono kuwi. Ora iso. Ngawut ya ora nggih. Mulih Mbak Lia, ya Mbak Lia. Ya. Mangga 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 Istirahat. Oper kalian ibu kos wis marangkung. Ayo, monggo Bu Kesi Rahayu melih. Nah, iki mbiyen ya tau hit di erane Pak Anom Surata mbiyen. Ayo. Ya Bu. Sugeng lenggahipun Bapak Hanafi. Ya. Sugeng lenggahipun Bapak Hanafi. Ya, nggih. Hup, istirahat. Ya, Nduk, mlebu gending, Nduk. Kan, coba kaya apa? Yo, Niken Salindri. Putri. Nah, jan kompak. Saiki diwalik sing yo Putri, sing yo Kakung. Jiro lu. Yo. Semangat banget kok. Ayo. Nanduk kan ya nah. Yuk coba ya Pak. Nggih. Mben.
Dalam? Lanjut Bu Kesi mawon. Nggih, sirku ya pancen ngono kok. Aku ki 10 menit ora krungu suarane mbokmu awakku meriang. Ayo ngono. Nanti kaya ngono kuwi lho. Bapakmu le tresno karo mbokmu kaya ngono. Tenan lho, Ken. Nduk, ni Ken. Apa? Disekseni lho ya awake dhewe nyekseni bapakmu. Jare tresno banget karo ibu, nah to. Lho, aku ki uripku ki ora iso pisah karo Bu Kesi. Aku njajal, Bu, njaluk duwike, nggo dhuwit pirang yuta. Aku tak ning mall, Bu. Aku tekan mall yo bingung arep tuku apa iki bingung. Akhirnya yo mulih ora nggo apa-apa. Heeh. Ya pekine arep tuku sandal. Ning milih sing endi sandal ning toko yo kiwa kabeh nyapa to. Kowe goblok iki kowe pancen dipajang aku lek tuku tenan ya tekene ya teko ora senengane. Ketoke nek kermen kok kiwa kabeh. Ya Bu Kesi bantunen nek wangono kuwi. Bareng ngombe mangan. Ya. Kon dhuwur Bu senengamu. Yuk. Beh aja ngono to, marai kelingan sing ora-ora ngono lho, Pak. Cengkoke ora ayo. Sakne ibu-ibu lho. Sinang mburi ki dhewe kudu ngireng keleng guyu ngono lho. Guyu ae dhewe iki lho. Ayo. Minir. Hatta Yuk. Kutute dialange cilik. Ata makan. Putri. Putri. Bu Kesi lho, kutute dalange cilik. Ta apa-apa nek atos. Kok atos piye? Lho, dolanane anakku rambu kae kok plastik kae, atose ra umum. Ayo. Keprok ndasmu apa piye? Malah muring-muring iki senengane ora. Mang tutut nyaitir to, yo. Kaya apa? Nggih, nggih. Ya. Tirtane genset terus. Ayo. Mbak Li.
deng delen deng deng deng. Aja kok bubar iki to. Hop hop hop. Kiyaine kok bubar. Ki terus sumilir rong metu bubar. Ayo penak banget ikutan manggung iki.